prajurit Turangga saking Praja Demak Bintara
Ja, ja, ja. Boy. Kala semanten wekdal mekaripun agami Islam wonten ing Demak Bintoro. Salah satu baling Prabu Brawijaya ingkang asma Raden Trenggono Kusumo. Hanami jejiban luhur siar agami Islam wonten ing kedue ingkang sisih lèr.
wonten ing samadyaning rainu Raden Trenggono Kusumo dalam para prajurit kendel sawetawis wonten ing alas ompu ingkang saperlu nindakaken ibadah salat zuhur. Karana boten wonten toya ingkang kangge sesuci kanthi kasektenan Raden Trenggono Kusumo ingkang ngasta pusaka Cis Daru Puspita suhu keparipun Gusti ingkang hakarya jagat. Pusaka katajepaken ing Bantala sinareng sirnaning Sengkala satemah mijil tirta kang wening suhu malimpah-limpah. Toya awujud sendang ingkang aran Sendang Ayumbung Gedhe. Raden Trenggono Kusumo kadherekaken prajurit kang niti kutu ingkang jujur Laskar Trenggono Kusumo. Raden Trenggono Kusumo Wulandara myang prosantri lan prajurit tansah nyadong sing Gusti mubeng bawana gumelar jejeg tekad lan estining manah mung tansah nyadong sing
Kang Maha Kuwasa.
Cek saya. Cek saya. Nah, ngono. Iki lho. Napa kuwi? Lho.
Umat maneh ki. Min kemin. Bola kemin tinggi. Wis udute nyong kecelup banyu. Kita paringi nganu lho. Cek ya. Miki. Pina kono miki Mas Bro. Nah, Tobu to. Ki lho. Mek. Wis diparingi mik karo kadang panitia wis. Piye? Kalah. Nungguinnya. Pancen kurang kejar kaya ngono kuwi kok. Sugeng dalu. Sedaya masyarakat wonten ngadir jom mriki. Wah, akeh tenan. Iki Pokoke meriah iki to. iki balane sapa? Balane para kemin. kemen-kemen ngene iki kok. Iya. Ngefan lho, Bos. Ngefan? Ora. Alhamdulillah nek ngefan ya. Mesti. Nek ngefan ya tulung sing apik-apik ditiru, sing elek ngene iki ya. Rasah ditiru. Ya ditiru, sing elek kudu ditiru. Woi. Ya ora apa-apa, jenenge seni ya ngono kuwi to, Cak. Piye, ajudan? Wes Tolong bawakan peralatan saya, ajudan. Wah. Ayo celeng masuk setunggal. Masuk setunggal Ya, celeng. opo sithik-sithik to ya. Apa, Mbok? Ngene iki ya sekti ngodake. Celenge mlebu siji loro. Loro. Ngene kono kae. Iku lho wis tak siapke ning kono lho, Bos. Oh, lah romok. Lah kluyuran metu aja metu atuh Oh, to. pancen jenengane iki apa Wis tak sih? siapi. Kemen malah. oh celeng. Oh, Sensor. no iso kliru iki. Kene. Oh iya. Ngopo kuwi? Nah. Kuwi kok sik. Nah. Mburi sik. Wis kene. Kudu nganut karo Ratu Kemen Wis. kudu nganut. Sesasi bayarane 1 juta wis kleru wae. Nggih. Yo pancene Ndi lagi celupane? kegladi to, Bos. Wakai sisan nek arek nyambut gawe iki malah Nah, kuwi disokke. Keminanyaran kayane. Ora. Wah, isih training iki angel duwe ya ora prajurit apa-apa. seh. Ora apa-apa, Bos, jenengane lagi Isih latihan. anyaran ngene iki. Sing penting aja japlaki ya, Bos. Yo. Ya karo nunggu ya cangkemane cah. Siap. Kita kasih di Ngadirjo cangkemane cah. Larase 6. 6. Kadem. 6 ya ya. 6. Oh, dang do, retak tak entak, jelang dang tu, tot. Iki malah. Keranjingan pancen. Ki momen keseniane tak digawe sing ora diluhung. Ya, pokoknya sing penting rame ya, Bos ya. Oh iya. Heeh. Nah, ngopo meneh iki? Awas lu. Bebayani para penonton iki lho. Selomot cangkeme dhewe aja mati Ajukan berbahaya mohon untuk anak-anak jangan meniru ya. Ya. Untuk bapak-bapak boleh. Ibu-ibu boleh, Mbak? Ibu-ibu yang masih belum punya suami boleh. Apa bedane? Jar rambutnya dobong, Jar. Sal rambutnya dobong. Tepuk tangannya putih ke. Wah, pinter tenan. Wis, bola kemen pancen ora ming pakanan geni ae doyan nih. Ora wani. Ecek. Ora atru. Odin. Nah. Sing jenenge Odin ora betah. Ya. Nah. Ora wani lho, Bro. Pengumuman ini duda beranak 1 ya. Ya. Wis balen. Oh, wis. Orang kena. Oh.
ngono ya. Keliru. Keliru. Oh, alah sik, tabuhi sik tangale. Nggih, nggih. Mas niki teng aren ampun teng Ngadarja wau keliru. Loh. Apa meneh Cik Jo? Pokoknya sing penting memeriahkan iki acarane kadang-kadang kita saka ngaren. Malam ini pokoknya meriah. Wait. Oh. Ya. Radio. Turangga bangsa original. Oh. Ya. Duh. Ya. Ya. Wis to. Laguane ketuane Kemini ngono kuwi. Ketumbone para Kemin ana ing kadang-kadang geser iki. Nah, ini saatnya ditunggu. Arep ngapusi sapa meneh iki to, Buto? Ya, sapa sing biasa entuk cewek, entuk cowok maju, ngene. Ya, monggo kadang-kadang penonton derek berpartisipasi. Ini. Munggah kowe oleh Ono bonus lho. kantong ajaib mengabulkan berbagai permintaan. Iki kecil-kecil cabai rawit Keren. wanen. Ya. Sing gede ora mesti wani, cilik wani. Ayo sisan. Iya. Mosok sing ayu-ayu kalah karo sing ngene iki. Lho, ndi? Sampeyan ki goleke sing ayu apa piye? Biasanya sing ayu njaluk diparani. Nah, kudune ya kudu samang ya maju to golek. to. Wes, jagong Mas Lila-cili golek sing ayu iki. Ya. Kuwi bagianku kok. Ojo kalah-kalah to, Bos. Kita kenalan dulu. Namanya siapa, Dek? Arini, Ah? Arin, Oh, namanya Ayuni. Oh, ngawur. Oh. Lah, Arin, Oh, Arini. Dari mana, Dek? Arini. Wonosroyo. Oh, tepuk tangan Arini semuanya. dari Wonosroyo. Yang satu ini Jauh ini. Septian Duarduno, Septian. Dwi Arjuna. Ya, dari mana? Josari, Josari. Josari. Wah. Tepuk tangan, ini anak-anak hebat. Semoga besok bisa menjadi anak yang Baik. luar biasa ya. Ya. Ya, di sini kosong ya. Kosong. Kosong. Surapan Kalau to ramu iki? ini kosong kok tak balik keneng mae. Kosong ya. Kosong. Ki nonton kosong ki. Oh, kosong. Oh, toh. Ya. Ajak Iya guyon. kosong. Oh, ora ono apa-apane. Ya, kita tutup coba ditutup ki. Iki. Tutup iki. Nah, isora. Duh, kotos. Duwe sing sok ditutup nganggo reteng ra. Duwe, Pak. Ya, ini kita kasih mantra. Ya, mantranya kok cu. Pujo pajapu jadi jadi guru. Wah, lah pikirane iki sing positif no lho. Pujo pajapu jadi Asu. wah. Maklum nggih, niki ingon-ingonane kathah ngoten niku wis gawon. Nggih, santai. Bareng-bareng. Ayo, pujo pajapu jadi guru. Ayo. Nganu ya ganti-ganti. Lagi orang berhasil kena ngono kuwi. Ya, Hot, bareng. sontolo, hot. 1, 2, 3. Pujo pajapu jadi guru. Amin. Besok semoga jadi guru ya. Ya. Ini coba kamu yang ambil sekarang. Satu dulu. Dapat apa? Wih, Dapat bro. apa itu, Dek? Bapak Sogiono, Wah, punya gantengan kunci Turangga Beksa Giono. Terima kasih. Tas dulu. Kasih Ya, silakan boleh kembali ke tempat. Nah, Yo, wis, atruk Amin. banget. Cocok. Wah, bisa udah siji. Kok dikaleke priye Pengen? mesake iki lho. Pengen dah? Oh, pengen. Coba ambil. Hati-hati, ono ulone. Kalah. Wah, dapat juga ya.
Tas dulu. Dapat juga Ya, ternyata. ya, silakan boleh kembali tempat. Ya, terima Nah, kasih. Ayo saiki lurusin Yo. rada gede. Iki lurusin kok gede piye, jek nyari wong piye. Siwan, gue sesuk meneh. Ah, Nah, ini masih ada satu lagi. Siapa yang mau ngambil ya? Duh. Lempet kabelnya. Siapa yang mau maju? nyong. Nyong. Biasanya tukang kamera ya. Kene Mas. Ya, tukang kamera kon juga. Tolong. Oh iki Mas. Ora ono ae. Oh ini. Oh. Wah, ono iki. Ya Oh wes. iya toh. Apa, kalah ya Mas? Wis Oh, kalah. maju gue jenenge Ya, yo. namanya siapa? Kasih penghargaan toh. Altaf. Altaf. Dari mana? Ki jero. Si Jeru. Sejeru. Jero. Altaf, iki ora takon ngomong-ngomong. Cuman Salah tak toh. suruh menjawab ya pertanyaan. Tokoh yang ada di Troko Beksogiono itu namanya siapa? Ngawur. Ngomong. Hah? So, nggak tahu, Anio, namanya Anio. Ki Ageng Trenggono Kusumo. Nah. Ya, itu yang menyebarkan agama Islam dari mana? Demak Bintoro. Wilayah Temanggung ya. Iya. Di betul. daerah Nah, Kedu. Itu bukan pertanyaannya. Pertanyaannya ya, ini dengarkan baik-baik ya. Ya, pertanyaan. Ayo jagongan sing penak karo gawe kopi. Pertanyaannya, siapa nama simbah yang ada di belakang itu? Yo tanya Yo piye angel, carane nek ya. tenan yo angel. Sukumen. Apa? Sukumen. Sukumen. Apa bener po? Nekat. Jaluk ngapura kowe. Kudu Wah, salim lho. niki putune pun nganu katanya Mbah Sukimen ngoten. Leres Wah, gaul kowe. Oh, jangan kurang ajar. Leres. Oh, oke. Oh, iya. Oke, paringi mawon setunggal niki nggih. Nggih. Terima kasih. Tas dulu. Oke, tepuk tangan semuanya. Mohon maaf bila banyak kekurangan dan kesalahan itu terima bagian kasih ya, dari Balo. saya. Kelebihannya dari kalian semuanya. Ya. Wah, Yo. apa ya sistemnya? Ayo, lanjut dong. Siap. Musik. Tronggo Esti
banyune Dian Trenggono Kusumo winong wong dening Gustine dadi banyu. Antuk Nugroho yang agung saking Pangeran Nira wujud sendang gumelar tirta kang ayu ora kabeh kawula kagem gesang lahir patung. Bogaten pamirsa Sutrisno Kiaran Sendratari Laskar Trenggono Kusumo saking kadang-kadang Turangga Beksa ingkang saking Tratah Giyono Kecamatan Jumo Kabupaten Temanggung. Matur suwun dumateng kadang-kadang panitia dalah sedaya warga wonten ing dusun ngaren mriki ingkang sampun kepareng hanimbali kula sarombongan ingkang saperlu Ere mangayu bagi wontenipun adicara ing dalu menika. Lan mbok pilih sapisowan kula sakadang anggenipun asung panglipur dedek gegladi kada kekirangan soho kirang samudayanipun. Mugi kersa panjenengan sedaya hanglubernosih samudra pangacamu. Bareng kula nyuwun pamit, saha nyuwun pangestu. Mugi lambang kula sarombongan tansah manggi wilujeng nirbaya nirwikara boten wonten pringga panjenengan. Saged pepanggihan ing sasanen wekdal. Nuwun, nuwun, matur nuwun.